Apa? Hah? Ora, nyapa to? Ingeti apa kowe? Lah wong diingeti ora oleh ramen deh. Wah, aku ki gawe akun baru ki ben gak mbok eloki kok. Ya panggah tak goleki. Lah wong aku tanpamu lho, koyo sego kucing renek karate nih. Ambiar. Ancen dua, kok pasukan iclik ki. Justru sing marai rame wong dablek-dablek ngono kuwi lho. Aja melok aku ning kene. Ki akun baru ki aja dieloki. Lah nek ra gelem diloki mbok rasa gawe. Apik-apik ning miabi ulo kono malah ning gone Milo mak geruduk rene kabeh. Lah wonge lho ya padha. Ya, blok men to. Jane kuping to saweran wajan to. Ya sawangen to ki kuping apa dudu. Wani we, ha? Lah nyapa Mula do adus. Ya termasuk dalang iki ya ora adus. Takoni nek aku wong lanang ora masalah ora adus. Oh, mulane mau selentang-selentingi jenengan to. Mbok eleke iki dambu dhewe. Nek ngono aku ya wae kan pakai parfum. Ayo mengadus parfum kuwi. Aku krungu sing penting iso nggo wangi-wangi. Wah, ya ora apa-apa, Mas. Jenengan orang nganggo parfum to? Ora wis biasa. Raup terus ngelap awak wis rampung. Aku iki sing wedok blas ora do dilap e. Iya. Ya dilap ya. Nanti tentang something anggere sinden liwat ambune breng. Minyak wangi no. Iya, minyak wangi ngarep mburine. Wah, lengo jantah. Ngono ya diambus wae kok le. Ambus apa? Lah jenengan iki tok arti nek lengo jantah nek ora mambu rak ya ora mungkin. Lah ya wong-wong liwat kok ora entuk ambegan apa piye karepe? Mbak, sepil jempol sikile tang. Wani apa ora? Paling yo ora wani. Nek ra ngono meleot paling. Meleot bathuk sempal lho meleot. Jempol kuku matah ya urung tak ketoki kune ya. Enggak ngerasa alasan padune ra wani ini. Tanpa noda diomongi meleot. Wis tanpa noda diomongi meleot lho. Matah iki Mas, lurus nomor 39 Mas. Nek ape mbok tukokno anu sepatu apa sandal ya? Lah gek sapa sing arep nukokne? Aku dhewe lho ora sandalan. Aku iki pengen ngerti jempol tok. Tung gregeten tak rapi pisan wae. Wani piro? Ya jalukmu piro panggah tatak to cah kene. Pajero? Yo ora duwe nek kuwi. Civic Turbo? Yo panggah ra duwe. Duwe ku lho umur sepeda pancal.